hobine anyar neh. Anyar neh. Indonesia Jabal Tali Jabal Da enak tak boleh dekengan templek kene tak goleki anyarnya gratisan bos usure ngene kok bos nggih tuku skincare turah-turah bakule ganti nom-nom juragan cekelane delong sing ijo lho renek nek abang biru nek arep saingan karo wong brambangan gak bahaya ta bahaya lho piye dong kata-kata gak tadi lu apa itu aku rata enak lu aku rata kerja kok lho yo terminal ngidul proliman deh, gak tahu aku mesti lewat ke teruk terminal lurus loh. Doh, aku ketemu nasi ngidul, gak tahu lewat ke. Wes, mundur gak boh? Bengket tau ya, lah yo mundur bengket tau. Lah yo aku gak tahu aku mesti lurus. Padahal mau beto kita ke DW mau beto boh, lunggu tau? Gue tak kayak ngarep DW. Yo. Rp12.000 sak sing iki wonge. Iki Mbak Bos. Iki acara poka ya, poka. Pinten ta, Pak Jose? 5. 5 kok ngarep soalnya. Di acara poka, koyo iki di acara iki. Kira kok garing. Tenang sale, Bu. Nek nyek karungane sulas lemah. Ini acara rolas. Wes wae anak kowe. Kowe wae. Penting nek kertas sak meneh iki lho. Kertas e. Sing ning kono di bawah ning iki ya nek. Kak. Elek nek wedi wajar aku. Makan-makan kawan, Shan ini kan Melo, buang sampah dulu. Hari ini sudah sepi pembelinya yang hari. Nah, makan-makan. Wah, ada ibu ya kawan. Pipit, kacang pipit, pipit. Thank you.
the world.